Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqi wa amtinani wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'zima li sya'ni wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi wassalamu tasliman katsira amma ba'du. Dumateng ngersanipun para bapak lan ibu jamaah Masjid At-Taqarrub Purabaya ingkang tansah dipun rahmati Allah, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh 11 Surabaya, Bapak Ketua Takmir, simbah kaum, para ustadz asatidzah ingkang tansah kita bektosi, para remaja masjid lan ugi santriwan santriwati TPA At-Taqarrub Purabaya ingkang tansah dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Monggo langkung rumiyin kita tansah ngunjukaken raos puji syukur kita dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga wonten ing dalu punika kita saged nindaki menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun Allah inggih punika salat Isya lan insyaallah mangke kita lajengaken salat tarawih insyaallah kanthi berjamaah. Alhamdulillah. Salawat serta salam katatekna dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarga, putra, garwa, para sahabat lan sedaya pendherekipun lumebereng dhateng kita punika umat akhir zaman saestu kita ngantu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Tepangaken kula Bapak Ibu wau sampun diperkenalkan, kula Roni saking Karawelang Bapak Ibu. Nderek salat wonten mriki. Nggih, niki pemain inti ning tesih kathah nek mriki nggih. Pemain inti ning tesih kathah alhamdulillah. Nek ten ngene adine Dukuh 12 nika pemain inti ya bener-bener starting 11 garis 11 Bapak Ibu. Langkung-langkung nek subuh menika saestu nggih alhamdulillah tansah dipun syukuri tasih setunggal sof kalih sof. Intinipun napa? Intinipun pemain inti niku pemain sik diandalke. Nek jaman kula bal-balan rumiyin nggih. Kula rin bal-balan ya Pak Ibu. Ning lapangane sakniki dibongkar dadi ra tau bal-balan malih. Pemain inti niku nek diganti ora gelem karepe main terus. Mila para bapak lan ibu bersyukur panjenengan tasih dipun paringi nikmat istiqomah sehingga tasih dipasang dados pemain inti kirang langkung wonten sedasa dinten kita maksimalaken anggenipun nindakaken menapa dawuhipun wonten ing wulan Ramadan. Nggih, wonten ing dalu punika niki asal dawuh saking Mas Rizky lan rencang-rencang remaja masjid punika kita nyampeaken Quran surah Al-Luqman ayat 18. Isinipun apa Mbah Ibu? Jangan sombong. Ampun sombong Bapak Ibu. Nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wonten ing Quran surah Al-Luqman ayat 18, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa la tus'ir khadaka linnas wa la tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Nggih, artosipun basa Indonesia mawon nggih mungkin ndak bantu kula. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai
orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Punika Quran surah Al-Luqman ayat 18. Janjane wonten Quran surah Al-Luqman punika rangkaian napa teladan saking kisah tiang soleh inggih punika Luqman Al-Hakim. Nate pirsa mboten Bapak Ibu enten sekolahan kok jenenge Luqman Al-Hakim. Nate pirsa mboten? Nate nggih nek ten kota niku kathah kota gede, Timoho lan sanesipun kathah sanget. Artosipun menapa? Artosipun Luqman Al-Hakim punika dados simbol keteladanan lan pendidikan umat Islam. Menika nek piknik menika nek lulusan menika ten Singapura nek sing kota gede nika. Nek mboten ten Singapura ten Malaysia. Dadose nek pas bubaran menika Bapak Ibu majete Masya Allah. Artosipun menapa? Artosipun para bapak ibu punika sampun sadar pendidikan al-ilmu qabla al-qauli wal amal. Bila ilmu menika adalah gerbong dari perbuatan dan perkataan. Menika langkung-langkung menika enten sekolahan lemboking lagi brojol wis didaftarke. Pundi Mbah Ibu? Sapen guys, sapen. Masya Allah, lagi lahir wis didaftarkan ndak ora komanan kuota. Menika sekolahane Muhammadiyah. Mila kita kedah berbangga bila Muhammadiyah menika dados napa nggih? Barometer pendidikan terkhusus kangge organisasi menika wonten ing nagari kita saestu organisasi ingkang maju, ingkang napa nggih? Bahkan kalau nanti maca nika organisasi terkaya di dunia. Masya Allah. Menika SD sampai. Nggih, kembali ke laptop. Wala tusair khadaka linnas. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Dados nek ten pagesangan sehari-hari punika nggih ampun do napa nggih memalingkan muka. Nek lewat yo ngeruwi. Aja buang muka. Ya diruwi menika. Sing ngruwi sinten? Sing lewat. Ampun Mas sing nyeloke sing ning ngarep omah celoke kejaba nek duwe butuh. Nggih mboten Bapak Ibu. Misale Pak Ketua Takmir. Pak Ketua, kadek sik ana perlu anakku ki wis njaluk klambi. Kok aku silis 100 iki. Sebagai orang yang mampu, orang yang dermawan tentunipun dibantu. Nah, ananging adab yang paling utama yang menyapa punika tentu engkang lewat. Janganlah kamu memalingkan mukamu karena sombong. Terkhusus menika emak-emak punika raja jalanan menika. Keranten kula punika saben dintene wonten dalan Bapak Ibu. Wong marketing ya sabane wirawiri mengaten nggih. Kula niku pun ngonangi pun napa nggih manggi ibu sik karaktere napa mawon, komplit punen. Ana sing napa? Menggo ngiwari tinge nengan. Enten mboten riki? Kada. Enten sing menggo orang ngingo mburi. Ah sing mburi kuwi ya kedabikan nggih. Nggih. Artosipun menapa Ibu derek napa nggih? Saling mengingatkan ngatos-atos anggenipun tindakan. Islam punika sampun wanti-wanti ibu-ibu para wanita an-nisa punika anggenipun tindakan keluar rumah tansah ngati-ati. Mboten namung ten pergi, bahkan parfum mawon diatur Bapak Ibu nggih. Nggih, ampun ngantos setiap wanita punika keluar rumah dados fitnah. Ya parfum ben wangi niku ya ampun sing marai magreng ngaten nggih. Nggo multo mawon cekap insyaallah nggih.
Sing penting nggih ampun penguk. Karena napa? Karena tentu Allah Subhanahu wa taala punika innallaha jamilun yuhibbul jamal. Gusti Allah punika remen datang umat Islam, tiang Islam ingkang menjaga keindahan. Sesungguhnya Allah punika maha indah dan menyukai keindahan. Nggih ampun ngantos tindak masjid mboten napa nggih mboten rapi saestu. Mboten napa nggih. Nggih pokoke di sawang punika ngremenaken. Atosipun menapa ingkang wonten ing surah Ad-Duha wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Sesungguhnya nikmat Allah itu harus ditampakkan. Nggih. Menika nggih Mbah Ibu nggih nek tindakan nggih kedah sae alus langkung-langkung disetrika ngoten nggih. Nah, janganlah kamu bersikap sombong menika. Dipun lajengaken wala tamshi fil ardi maraha. Wau sampun nggih dipun gambaraken nggih doruruan nek wonten mergi punika sami ruruan. Lajeng kita lanjutaken innallaha la yuhibbu kulla muhtalin syahur. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Nah, contoh wonten nyambut damel menika langkung-langkung Genzi nggih mariski ya Genzi. Genzi atau Genzi Mas? Genzi niki terkenal anti kritik nih ya Pak Ibu. Nek dikritik sithik nyente malah nggih. Nggih. Artosipun menapa jangan sampai kita ini menjadi manusia yang sombong. Kanjeng Nabi sampun ngendikaaken al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Sombong niku napa? Menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Oh niku kalih niku pokoke sombong niku. Hadis riwayat Muslim. Nomor setunggal ampun napa nggih? Menolak kebenaran. Punika sifatipun tiang Yahudi Bapak Ibu. Menolak kebenaran menika sifatipun wong Yahudi. Mila kok nek ana pemimpin kerja sama wong Yahudi niku jan marake lara ati saestu. Wonten sirah, wonten Al-Qur'an dipun jelasaken bilih wong Yahudi niku ora tau nepati janji. Ning kok awake dhewe malah gawe perjanjian apa BOP, Bond of Peace, perjanjian kedamaian, marake nglarake ati nggih. Nah, menika menolak kebenaran. Ingkang nomor kalih wa ghamtun nas. Ampun nglarake, ampun ngremehke tiyang sanes. Pun. Ngremehke tiyang sanes nggih kathah sanget punika wau. Nggih, mboten ngrurui, lali nggih Bapak Ibu. Gawe status punika. Nek butuh WA, nek ora butuh lali. Enten mboten nggih? Pemain inti mboten niku. Nggih. Nggih. Nek butuh kelingan, nek ra butuh ra kelingan. Ya bener jane ngoten niku. Soale napa awake dhewe nek Gusti Allah nggih mengatakan. Le cerak nek butuh, nek ra butuh lali. Dadine dibalas karo menungso. Mila ampun ngantos kita punika lali marang Gusti Allah. Langkung-langkung malah napa nggih? Namung mengharap saking manusia. Zikrun nasi daun. Sak temene berharap mung eling-eling manusia menika daun meng marake lara. Terus penyakit menika disebabkan kalih napa? Terlalu banyak mengharap manusia. Tambane napa? Wa zikrullahi dawaun. Tambane eling marang Gusti Allah. Pun menika mawon pun sedasa menit langkung mungkin ndak semprit Mas Rizky kula. Nggih intinipun monggo kita jagi kerukunan kita, anggenipun bertetangga, anggenipun napa nggih lek kekancan paseduluran saestu kita jangan sampai menjadi orang-orang yang sombong. Karakteristikipun apa? Satu, menolak kebenaran, dinasehati ora gelem. Adinun nasihat, agama niku nasihat. Pokoke ampun ngantos awake dhewe niku antipati kalih nasihat. Lajeng angka kalih jangan meremehkan manusia. Pun mengatakan mawon
mbok bilih cekap anggen kula matur kathah lepat nyuwun pangapunten. Mangke tarwae iftitahriyin apa mboten nggih? Langsung mawon nggih. 2 napa sekawan? Sekawan 3. Oke, matur nuwun. Nggih, mekaten atur kula kathah lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.